teri liwat rek. Oh, baik. Halo sayang. Udang mati nih sore akeh kewane. Lu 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 lu. Lu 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 kingkong. Iki bocah iki iki. Iki gawe. Atek ning ngriyat. Bakaran sak RT sak sore. Endi mau? Endi? Watok iki kok. Watok ana iki praune gedhe ngene bapak sampean niku cilik. Lah iki lu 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 ndas rek. Mbah. Apel, Mbah. Ojo watuk lo yo. Awas kon. Ikan monster saudara. Sakar mutra saksa. Kok ada 3 itu? Iya, Lek. Lebih jelas. Ndi nyelam iki iki. Ulu lu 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 lu. Halo, Mbah. Mbah, putune njaluk iwak, Mbah. Eh, ojo atuk lo yo. Ojo atuk lo, Mbah. Hai cinta. Lambene yo mangap ngene rek. Oh, lu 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 lu. Wah, kayak ini sare. Ojo pilek, Mbah. Brr. Mulai saya dia bikin itu pesawat. Kapal selam Rusia ini. Besar perahu pas itu. Sayang sampai butune. Lo butune angu-angu ini.